Mamulo ta mamulo. Wis saiki gak usah ngomong masalah iku. Saiki tukar pengalaman sing ndek-ndekan ae. Aksara iku lak ana macem-macem. Ana O, ana I. Ana O, ana I. Nek Dewa iki bojone sapa? Dewa bojone Dewi. Nggih temu arek ta. Nek Bathara, Betari, nek Hapsara, Hapsari, Supala, Supali, lah nek Pela, ya Astagfirullahaladzim. aku nek kepengin ngetes kepinteranmu tok. Ya jane ya iso tapi ya izin. Nek ana Dewa, Ana Dewi, nek Hapsara, Hapsari, Widodara, Widodari, Supala, Supali, lah nek Pela, ayo. Mah. Meneng itu Kok aja ana umat sing kaya ngene. Ayo meneng ae. Kon saksine ya, kon ate iso ngomong ngono gak iso jelasno. aku ngomong kabeh ana rumuse. Gak anggere ngomong kaya awak pati pecotot gak karuan kaya telek mentret. Saiki nek ancane kono ana rumus, tak takoni pasanane ya. Nek ana Dewa, Ana Dewi, ana Bathara, Betari, ana Supala, Supali, nek ana Pela, ana Ati. lho kon kok paling jeroan. Takon wong sakmeniki Pela gandengane Ati. Iku ra jeroan. Lho, iya. Lho iku mang lho nek ana I, Ana O, ana I. lah iya. Nek Dewa, Dewi, nah Supala, Supali, Pela. Ati. Kon gelem mangan pelothok nek gak ana ati-atine. Ngarepe kok gak katutun. Lho iki Pela sak atine. Ngarepe gate ya. Kate. Astagfirullah. Kok ijik menghibur masyarakat kini. Ayo